Ajeng napa? Indah lelinggo kami. Tak kira nek ajeng maju kowe arep weruh lehku perang. Nggih. Yakin? Yakin. Nek aku iso menang Rantasena, ta upaya apa? Kula cembah selawe taun, Man. Kula liwat ngalap sampean laku dodok nyembah ping 17. Menang Rantasena. Yakin nih seksane bumi langit. Iya ora ming contonge bocah iki. Nek iki omongane wong tuwa, Antasena mungsuhmu mbahmu le. Kok kesusu-susu arep nendi, Mbah? Lah nendi-nendi ya ming nang kene iki. Kok kaya raine kok kaya Pasuryani kok kaya abang kaya nesu. Nesuru aku apa? Ora. Nesuru kowe timbang cilaka apa? Ah terus ngopo iki? Anu wae, aku njaluk tulung. Tulung piye? Mbahmu iki umbulno ning pasno cengele Durmagati wae. Tak njlokane. Kok rasaku kok kaya lara-lara. Ngono, ning aja tibake liyane Antasena ora. Paske Pak Durmagati, paske padake wong picak. Lumangsane aku la weluh glenak-glenik. Pidak jempol kali Antasena. Konjol ngerti-ngerti cengkune mumbul dhuwur banget lip niba kaya watu. Pethoke bendho pecah. Menang cah enom le. Modal mbok emen. Tepate. Dicuni. Dadi sirahe Durmagati kok atos kaya wesi. Iki napa sampean? Lirikake niku ya males lara wirang Durmagati. Ning kok jebul malah kelara-lara. Sampeyan iku senengane wong tuwa kok arep males karo bocah. Bocah iki nek ana dinenge wae mboten sadi gagas. Nggih ning kula kewirangan kali Durmagati. Mboten sadi petung, mboten sadi petung. Nuwun sewu Kakang Premban. Nggih pripun Dipate? Pripun iki Antasena ngamuk punggung Suratamtaha Nirbaya Nirwikara. Piyambakipun dados senapatinipun wisanggeni. Kula nyuwun tulung kaliyan Kakang Premban Duna supados saged nyirep dhateng kamurkanipun pun Antasena. Antasena! Antasena! Nek kowe ketemu karo Begawan Durna, kowe ketemu karo mungsuhmu. Apa mbok anggap aku mbahmu iki wong loro saut telu saur, Pak? Ayo, iki apa sing tak cekel? Kowe lah. Nyekel pusaka Mbah. Bener. Pusakaku apa arane? Yai Cundha Manik. Ning jane kuwi dudu pusakamu. Lho, ngawur gawar ngawur. Iki pusakaku. Sing kandha sapa? Kuwi pusakane Mbah Putri. Mbah Putri sapa? Mbah Putri iki jane ora wujud kuda, nanging kuwi wujud widodari. Ya. Betari Wilutama titip pusaka Yai Cundha Manik iki pusakane Mbah Putri sing diparingke karo kowe. Terus tok gunake tok nggo semungah sesongaran pendak wong arep tok pateni nganggo Cundha Manik, pendak wong arep tok pateni nganggo Cundha Manik. Ya bener. Cundha Manik iki pusaka ampuh tamake Gunung Jugruk Segara Asap. Ning kowe tak critani. Pusaka iki nek ora diudani karo sing gawe urip, ora bakal ana dayane apa-apa. Sing kandha sapa? Pusaka iki manut karo sing duwe, manut karo sing nyekel. Sing kandha sapa? Ora mesti. Kok ora mesti? Iki nek jenenge kowe ora tau ulah agama kaya ngene iki. Lho. Dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalang Sena Nugroho. Selamat menyaksikan. Boten badhe nguciwani. Para kawula sami sayek saka kapti akare luhuring nusa basa tuwi negari. Medhahipun para abdi prajurit boten kendhat. Anggenipun sami gegladhen olah kridane ngaprang sawanci-wanci praja paduka katemping parang muka. Mboten badhe anggepok punca paduka anak Prabu ing bopeng kepatihan. Remuk sumangga kasawurna, putung sumangga kabandhem nonggir. Ndadosaken bumbung raos sing manah. Ora liwat bakaran ing utama tindakna selawase lan prayogakna anggere paman lenggah. Kula nok inggih sampun boten kirang prayogi.
pisuwanipun ing abdi ing kepatihan namung drenan rak samunipun keparang kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ing abdi kunjuk ngersa paduka anak Prabu paman mloso jenar nggih ndadosaken bumbung raos sing manah kula paman mboten langkung kasekecakno anggen cengan dikelenggah bawa Durna sarawuh paduka apa ing Sukalima ingkang putra ngaturaken karaharjan rawuh cengandika bapa ing Sukalima kanthak mlegudung swalu gembol semorante hawela lha nuwun inggih Nger tansah pinanganing kawidadanan ing sambikala sawanipun ingkang bapa ing Sukalima mangga widodha sawan kula Niskala durga mendhak kala sirna namung kemareng kula ngaturaken budya pangastawanipun ingkang bapa kunjuk kersa paduka anak Prabu ing Ngastina Nger anak Prabu Duryudana sampun tampi karya bumbung raos sing manah mboten langkung kasekecakno anggen cengandika lenggah bapa Mremban Durna ing Sukalima kula nan sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ingkang bapa ing Sukalima dinten sak mangke menika wonten negari Ngastina nggih anak Prabu Duryudana Kakang Prabu Karna ing Awangga sawetawis lenggah madaning Praja Ngastina ingkang rayi ngaturaken panakrami rawuhipun Kakang Prabu Karna ing Awangga kawula nok-nok nggih Yayi sampun boten kirang prayogi saha asung mambakenipun Yayi sampun kula tampi akarya bumbung raos sing manahipun ing Ngraka ing Awangga namung kemarin kula ngaturaken salam taklimipun ingkang Ngraka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kula tampi akarya bumbung raos sing manah mboten langkung kasekecakno anggen cengandika lenggah kawula nok-nok nggih sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ing Ngraka ing Awangga Yayi Prabu Ngastina apa dene sira Dimas Kartomarma prayoga no ngrira ngadhep ngarsanipun Kakang Dimas Kartomarma lho diwaji sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ingkang rayipun Kartomarma namung drenan sak samripun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabektinipun ingkang rayi kunjuk sandhang padha paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing Ngastina ndak tampa siadiatur bekti lawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana lho pundi jimat paribih dayanana ing kasantosan lan pratatalan sangganing kang padha gantung sebo jeneng Sunadya biyawarakake sarta ambabarake wigatining pasewakan menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Gusti kula ingkang sinuwun ing Ngastina Paman Harya Sengguni kula wonten dawuh nggih Baduna kula wonten timbalan nggih Kakang Prabu Karna ing Awangga nggih wonten dawuh Yayi sewu-sewu kalapatanipun ingkang rayi piwah ingkang putra tadah wadana dene dinten sampun hamboyongi dhateng rawuh jengandika sami mboten sabab sanggih menapa dene dinten samangke ingkang putra ngawontenaken pasewakan ingkang benek kalaradat ingkang sampun badhe wonten atur ingkang kula kunjukaken dhateng para sepuh wonten ing padyaning pawiwahan Datra ya negari Ngastina namung sadèrèngipun kula ambabaraken menawi dados wigatosipun mugi keparenga paduka para sepuh anglubirna sesamudra pangaksami dhateng ingkang putra ing Ngastina dene kula wantun hamboyongi dhateng rawuh jengandika Bawa Mremban Durna Paman Harya tuwin Kakang Prabu Karna ing Awangga nuwun sewu nggih nyawa-nyawa jimat kula sesembahan kula wonten ing Madya Prada Prapting Delahan nuwun mangapunten ngemuti bilih ingkang bapa menika gesang yuk dhateng padha paduka anak Prabu ing Ngastina mila menawi katimbalan sowan sampun ngantos ing wanci rina nadyan ing wanci ratri ingkang bapa ing kepatihan boten badhe suwala estining manah namung tansah ngestu padha dawuh paduka anak Prabu ing Ngastina nggih anak Prabu Duryudana mila gandeng ingkang bapa sampun keparang sowan wonten negari Ngastina dinten sak mangke cingak raos sing manah dene paduka nglempakaken sangganing para sepuh mongko menika sanes pasewakan agung wonten dawuh menapa kepareng Ambabarana ingkang abdi ing kepatihan semanten ugi kula nggih kepareng kula Pak nyuwun dawuh paduka anak Prabu Ngastina tebih saking Sukalima kadhi kula gelak lampah kula daya-daya prapting ing kajangka ing pangajeng mboten wonten sanes kejawi namung nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda tama paduka anak Prabu Ngastina anak Prabu Duryudana Yayi tumunten ngababarna
badhe wonten pangandikan menapa ingkang nedya kababaraken madyaning pasewakan kepareng ngroko nyawangga cumadong dawuh kula jengking ngobori pepeteng hamba badhe ngarungkut penggali paduka Yai Prabu Ngastina Yai Prabu Duryudana wonten dawuh nggih Kakang Prabu Karna ngawangga iki wonten timbalan ngadhawuh Yai ageng kula nglepaken sangganing para sepuh madyaning datul ya negari Ngastina dinten sak mangke mboten sanes kesawi namung anggen kula sampun nampi nawala wonten nawala menika kakintun saking atmaja kula inggih menika atmajanipun Yayi Janaka Panengah Madukara mboten sanes kesawi namung anak kula pun wisanggeni Bawaduna kula wonten timbalan Kakang Prabu Karna wonten dawuh Yayi sareng kula buka wujuding nawala tumunten kula surasa salebeting nawala mboten kinten babar pisan bilih dinten samangke wisanggeni badhe sowan dhateng negari Ngastina ingkang wigatosipun badhe nyuwun negari Ngastina sak kukupan upami ingkang putra Duryudana boten saged maringaken negari menika sak kukupan wisanggeni nyuwun sak sigar semangka dene wigatosipun wisanggeni kepengin sanget ngraosaken dados nalindra wonten negari Ngastina paman wonten dawuh ngemuti bilih wisanggeni menika nadyan lare wingi sonten wisanggeni menika tasih mudha tumaruna nanging jagat menika ngantos kebrebegen dhateng kumandhangipun anak kula pun wisanggeni nyata satunggiling nem-neman ingkang debya Surasakti kalintang jayaning perang turta wasis ing samo barang lir mila mboten momokal nadyan ingkang putra menika nampi nawala jejering nawala menika kala wau namung saking wisanggeni ingkang menika anak kula piyambak nanging kuwatosing manah boten kados dinten sak mangke menika kuwatosing manah kula menawi ngantos sak mangke wisanggeni menika purun kurda tan wurunga negari Ngastina badhe dados kukupanipun wisanggeni monggo wonten madyaning nawala dipun serap menawi Ngastina boten maringaken negari menika dhateng pun wisanggeni badhe dipun rebat sarana menapa kemawon badhe dipun ajangi jenengipun wisanggeni mila paman kula kedah kados pundi nadyan kula menika tiyang sepuh nanging blaka suta menawi kula mireng dhateng mandhangipun wisanggeni manah menika miris kula sampun marambah makaping-kaping Kurawa menika menawi Sulaya kaliyan anak-anak Pandhawa boten saged unggul boten saged menang lha dinten samangke kula nyuwun pepredhegelipun paman kula sejener Bapa Durna duwin Kakang Prabu Karna ngawangga kados pundi anggen kula badhe paring wangsulan dhateng anak kula pun wisanggeni anggenipun sampun adreng kepengin nyuwun negari Ngastina menika paman nyawa-nyawa jimat kula nggih sesembahan kula wonten ing Madyapada Prapteng Delahan kula nuwun sewu nggih menawi mekaten saenipun paduka anak Prabu maringaken negari menika dhateng pun wisanggeni sababipun menapa paduka paring dawuh mekaten jumbuh kalian pangandika paduka kula menika nadyan sampun keladuk yuswa nanging menawi pepanggihan kalian lare menika nuwun sewu manah kula menika kuwatir manah kula menika was-was krana panci leres lare menika dibya Surasakti kalintang jayaning perang sampun marambah mbah para Kurawa menika tanding kalian pun wisanggeni mboten nate saged unggul yudanipun menawi ngantos sak mangke wisanggeni menika wantun damel peperangan wonten negari Ngastina krana paduka anggo ndeli negari menika kula nuwun sewu kula kinten Ngastina menika badhe dados Karangabang krana kasektenipun wisanggeni menawi kula mekaten lajeng menapa ingkang kedah kula tindakaken ingkang kedah dipun tindakaken negari menika dipun paringaken dhateng pun wisanggeni pun menika tentrem ayem nggih pawan wonten dawuh menawi ngantos negari menika kula paringaken dhateng pun wisanggeni lajeng kula sakadang badhe mapan wonten pundi lah menika awratipun wonten mriki menika
Langkung-langkung menawi paduka purun maringaken negari menika dhateng pun Wisanggeni kula nuwun sewu. Menapa mboten banger bacin asmanipun Nalindra Ngastina Prabu Duryudana ing atasipun paduka menika Nalindra ingkang sampun pilitados dening para kawula sak negari Ngastina wonten kraman ingkang wujud Wisanggeni njaluk negara panjenengan paringaken nuwun sewu. Sedaya para kawula sami anyengguh yen to Nalindra Ngastina menika mboten saged kinarya pengayoman. Mboten saged dipun dadosaken pengayoman tuwin pepayung ketitik namung kalian lari alit kemawon paduka ngiklasaken negari menika dipun paringaken Wisanggeni nanging upami paduka menika andhadhaki dhateng pengamukipun Wisanggeni tanpa runga namung badhe kathah kurban ingkang tuwuh saking kadang-kadang paduka piyambak inggih menika Sata Kurawa ingkang mbelani paduka anak Prabu Ngastina. Sakmangke ngaten kemawon nggih. Tumrap ingkang bapa ing kepatihan dipun petang. Sae ingkang pundi antawisipun paduka menika ngekahi negari Ngastina kaliyan paduka menika maringaken negari Ngastina. Ngaten kemawon. Dasaripun panjenengan menika Nalindra ingkang menang nyekel Purbawasisaning negari menika paduka. Mila kula sumanggaken dhateng jengandika anak Prabu Ngastina. Nggih. Matur sembah nuwun. Bawaduna wonten dawuh nggih. Menawi pangipun Bawaduna kados pundi? Oh, kanthok mleguduk sual gembal sumarante hawala. Kula nuwun sewu menawi paduka ndang babakan pamanggipun ing Bapa ing Sukalima, kula nuwun sewu lho, Ken. Mboten nama kula menika arep-arep pisang. Namung kula mboten benten kaliyan pamanggipun Adipati Harya Sengkuni. Negari menika dipun paringaken Wisanggeni. Menapa kula ngekahi negari menika kanthi nglampahi peperangan menika langkung prayogi. Nanging nuwun sewu menawi Adipati Harya Sengkuni paring dawuh wonten kalih pilihan ing kedah panjenengan lampahi maringaken negari menika menapa ngekahi negari menika menawi tumrap kula kok saenipun dipun paringaken nggih. Dasar panjenengan Bawaduna kados menapa menika ngaten. Jumbo kalian menapa panjenengan dawuhaken Wisanggeni menika mboten lare bain-bain. Wisanggeni menika mboten lare sesamunipun lare menika mboten. Nanging Wisanggeni menika pinunjul ing apak-apak mbraja ing ngagarep atmajanipun Pandhawa ingkang digdaya sekti kalintang jayaning perang menika namung kalih inggih menika Wisanggeni kaliyan pun Antasena. Kamangka bocah loro menika ora tau pisah. Mangke Wisanggeni wonten. Lah menika lho, Nggih. Petanganipun ingkang Bapa Sukalima kuwatos ing manah kula. Menawi Wisanggeni menika mangke sowan wonten negari Ngastina, mboten namung ijen nanging kalih Antasena. Lah, sapa ya ora cilaka wong-wong Ngastina. Inggih. Tak pikir-pikir napa sing mangendikake niku bener. Nggih, Dipati. Mergo anak-anak Pandhawa niku sono incane dhewe-dhewe. Oh, ngoten. Nggih. Nek Abimanyu karo Gatotkaca, nek Semit Irawan karo Antarja. Niku wong-wong loro niku ora tau pisah. Padha tresna siji lan sijine. Abimanyu ora tau pisah karo Gatotkaca, Irawan ora tau pisah karo Antarja. Nek Wisanggeni nek ndi-ndi mesti karo Antasena. Wong Kocluk mungsuh wong Kocluk. Nggih. Ngoten nggih Kakang Durna. Nggih. Mula nek nganti mangke Wisanggeni sowan wonten negari Ngastina, mongko nganti kadange sepo Satra ing Randu Gumbala Antasena. Ah, nuwun sewu nggih. Monggo-monggo sami pados kontrakan kemawon nggih. Liripun kados pundi? Tartemtu mboten ngantos sak suruping surya, mboten ngantos telung kedheping paningal. Negari Ngastina tentu bedah. Wangsul dhateng panguwasipun Wisanggeni lan Antasena. Nggih. Kula nuwun sewu, menapa mboten wonten pandangan saking paduka ngemutaken dhateng pun Wisanggeni. Bilih perkawis negari menika perkawisipun Pandhawa lan Kurawa. Mbenjang wonten lelampahan ingkang sinebut Bratayuda Jaya Binangun ingkang samangke kinarya tandha pungkasaning jaman Pandhawa lan Kurawa. Wangsulipun negari Ngastina menapa paduka ingkang tansah ngekahi negari Ngastina. Kula sampun atur nawara dhateng pun Wisanggeni. Babakan perkawis menika wontene wangsulanipun namung cekak dos pundi Bratayuda baritipun gege wancine digelak mangsane mboten perlu Pandhawa ingkang badhe ngajengi pupuh nanging cukup Wisanggeni sak kadang putra ingkang sagah damel srana pecahing para Kurawa ngaten menika Bama. Lah dalah apa ora nyemelangi kowe? Kowe lak bocah iki sore kok omongane sak penake dhewe to Dipati? Nggih, Wisanggeni niku ya pancen kaya ngoten niku. Bocahe
dugal kewarisan srogal-srogol ora ngerti tata krama ning pancen kendele kliwat saka ukuraning menungsa tur kondhang nek wis anggene menika dipun ayomi dening Sang Hyang Bathara Wenang mula saya gembela sirahe saya gleleng pacake nggih Depate kula nuwun sewu lho Kakang Duna nadyan Mestina menika dipun lenggahi para senopati para sepuh-sepuh sing pancen dukdeng utawi Sekti Mandraguna nanging nuwun sewu nek mungsuh wis anggeni kentekan ngakal pun yakin kula mboten damel-damel kaya kula dhewe menika nadyan pangkate pate nek kon mungsuh wis anggeni mikir ping 17 mergi wis anggene menika pancen digdaya tenan pancen ya Sekti Mandraguna ning ewa semanten panjenengan mang paring igu vertikal pripun carane supaya kabeh wau iso mlaku aja nganti negara Ngastina bali ana panguwasaning Wisanggeni utawa Antasena. Saenipun mekaten nggih. Menawi samangke Wisanggeni sowan wonten ing negari Ngastina. Saranipun menawi Wisanggeni menika mangke dipun ajab peperangan boten badhe saged ngalahaken dhateng pun Wisanggeni. Ning menawi Wisanggeni menika mangke sowan wonten negari Ngastina tumuli dipun napus Rama. Caranipun kados pundi? Dipun paringi unjukan, dipun paringi daharan. Nanging dipun paringi wisa racun ingkang niwasi. Prawi Wisanggeni samangke sampun dahar saha ngunjuk, piyambakipun tentu pejah. Nuwun sewu to. Nek omongan niku gampang, ning lek mraktekke niku sing angel. Wisanggeni niku wong awas. Nek disuguhi umben karo maeman mongko dinae racun. Wisanggeni ora bakal mangan, ora bakal ngombe, mergane ngerti niku nek enten racune. Nek nganti Wisanggeni ngerti mangan ngombene ana racune, dheweke malah ngamuk saya medeni pengamuk ing Wisanggeni sapa sing tanggung jawab. Oh iya ya. Nggih. Nek gawe karti sampeka sing pinter, nek gawe karti sampeka aja waton ngendika lho Kakang. Ngaten mawon nggih. Wisanggeni tumuli dipun paringi negari. Ning menika namung eta-eta. Mangke Wisanggeni menawi sampun lenggah dampar piyambakipun lena. Tumuli dipun angkat pejahipun saking wingking. Dipun suduk mawi keris, menapa dipun suduk mawi tumbak. Tertentu Wisanggeni menika pejah. Nek ming perkara dipateni nganggo tumbak, nganggo keris ki Wisanggeni wis mati biyen-biyen. Dheweke iki ora tedas tumbak, ora tedas keris. Wah, ya. Lah nggih sampeyan niku kok gawe akal kok ming waton omong lho. Nuwun sewu, saenipun mangke menawi Wisanggeni sampun lenggah dampar negari Ngastina. Sampun kajengipun nggih, lenggah dampar sak terusipun nggih mawon. Lho, njur kula kali sampeyan lunga golek kos-kosan. Sampeyan niku apa-apa salah, apa-apa salah. Nggih go pertikul ora tau cocok kok panjenengan niku sapenake dhewe. Kakang Prabu Karna, wonten dawuh. Kula nyuwun dawuh pangandika paduka Kakang Prabu Karna ing awangga. Yayi. Menawi tumrap kula lho. Panjenengan menika nalendra bebasan sedumuk bathuk senyari bumi. Nadan namung sedumuk jembaring bathuk, nadan namung saknyari jembaring bumi. Ngastina menika dipun totohi mawi pecahing dada, muncrating ludira, oncating sukma. Pedah menapa panjenengan dados nalendra? Namung kalian bayi wingi sore kemawon panjenengan dadak tetarenan kalian tiyang sepuh. Menawi cara kula ngling semi, menawi panjenengan ajrih, kula mangke badhe ngajangi jembar anak kula Wisanggeni. Yai Prabu, boten pangling Wisanggeni. Kalian Antasena sampun sowan wonten negari Ngastina. Iya. Lah monggo ingkang-ingkang tata-tata kesah. Liripun menapa dene paduka paring dawuh mekaten. Kula nyawang lare menika kok manah kula tratapan nggih. Mboten jenak. Malah sak mangke kok monggo tumuli katimbalana kemawon menapa wigatosipun. Nggih, paman lenggah sekeca. Nggih ngestaken dawuh. Wisanggeni. Padhararja sak pratamu Wisanggeni. Pangestune Siwa Ngastina slamet aku wae. Aku ngaturake bektiku katur. Ya tak tampa ora liwat pangestu tampanana. Iya. Ndak gegem dadiake jimat. Antasena Padhararja sak pratamu. Ngastina ki apa cedhak wong asa-asa apa, Dik? Raton kok teng krombyang. Yo pancen kaya mangkono Padhararja sak pratamu. Pangestune Pakde slamet tekaku, Pakde. Aku ngaturke begitu katur ya, Pakde. Yo.
dak gegem dadiake jimat. Ah, nek tak lokke malah saya seru Antasena. Mula aja tak lokke. Nah, nek dilokke malah dadi umbul-umbulke. Heeh saja ya. Padha raja Sapraptamu wis anggeni. Iya, ngestune Simbah Durna slamet tekaku. Aku ngaturake sembahku kunjuk ya, Mbah. Oh iya tak tampa cah bagus. Ora liwat pangestune mbahmu Tampanana wis anggeni, tak tekem dadiake jimat. Simbah Durna ngatur. Oh, Antasena tak tampa. Ora liwat pangestuku Tampanana ya Antasena, tak gegem dadiake jimat. Wayah Mas katuran Karaharjan. Simbah Pati Sengkuni slamet tekaku, Mbah. Aku ngaturke begitu katur. Anggir Antasena, ya Mbah, slamet tekaku. Aku ngaturke begitu katur ya, Mbah. Nggih, kula tampi. Dawah sami-sami dipun sekecakaken. Ora kurang kepenak praptaku Simbah Pati. Ya, Simbah Pati kaya ora kurang kepenak praptaku. Wis anggene padha raja sak praptamu. Siwa Karna ngawangga slamet tekaku. Aku ngaturke begitu katur ya, Wa. Iya tak tampa. Ora liwat pangestuku Tampanana, tak gegem dadiake jimat. Antasena padha raja, ya slamet, Pakdi. Aku aturke bedu katur ya, Pakdi. Iya tak tampa. Pangestuku Tampanana tak gegem dadiake jimat. Wis anggene. Apa wae? Gawe kaget penggali wong tuamu. Ana wigati apa mara kage matura ingkang terwaca. Wis dikeparengake matur? Ya, wis tak keparengake. Ya, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ing sepisan aku ngaturake bektiku kunjuk ngersaning Siwa Duryudana ndungkap angka 2. Ya. Aku nyuwun prisa karo Siwa Duryudana. Nyuwun prisa bab apa? Apa Siwa wis nampa nawala saka aku? Wis tak tampa nawala saka anakku lanang Tresila Geni. Wis nyrasa isining nawala? Ya, wis tak surasa isining nawala. Lah, yen ngono aku nyuwun wangsulaning Siwa Duryudana. Aku njaluk wangsulaning Siwa Ngastina babakan awala ing sembok surasa mau piye monggo pangendikaning Siwa Ngastina. Wis anggene ana paran. Sadurunge aku menehi wangsulan karo sira bocah bagus. Mula kage wangsul ana dhisik pitakone wakmu Ngastina. Siwa arep paring dawuh apa? Nggih. Apa sababe dene jeneng sira? Sarta apa sababe lan dasare dene sira njaluk negara Ngastina? Sepisan pancen iki negarane wong tuaku. Lan aku duwe niat pengen dadi ratu nang negara Ngastina. Ya. Ngene lho, Wa. Pirang-pirang putra Pandhawa wis padha ngrasake dadi ratu, kaya to. Kakang Abimanyu ya wis tau tate dadi ratu. Kakang Harkaca dasare ya pancen ratu. Kakang Antarja ya tau tate dadi ratu ora ketang kudu dibantu karo Kakang Abimanyu. Ya. Penanganing para putra-putra Pandhawa kabeh padha ngrasake dadi ratu. Lah aku ki ya anak Pandhawa, anake Bapa Janaka. Aku dhewe karo Kakang Antasena sing durung iso ngrasake dadi ratu. Arep aku tau tatunan karo Kakang Antasena nek ora tau gelem dadi ratu mergo dheweke rumangsani ora iso basa, ora iso ndodhok, ora iso tata krama. Mula Kakang Antasena tumuli mopo ora kepengin dadi ratu. Ya. Ning jebul rasaku karo rasane Kakang Antasena ki beda. Nek Kakang Antasena rasane kepengin dadi ora kepengin dadi ratu, nek aku kok ora ketang mlung gedheping paningal. Ora ketang mung sedhela, aku kok kepengin ngrasake dadi ratu. Lah, gandeng aku kuwi ora duwe negara, aku kuwi ora duwe papan. Mula aku pengen dadi ratu ning negara kagungane wong tuaku. Wis kowe aja ngawur gawar-ngawur. Ngastina iki tok anggap darpeke wong tuamu dasarmu apa? Kowe nek tak critani malah isin lho. Kowe nek isin wis rasane dadak tok takokke, saiki aku men kepengin Ngastina iki tok paringake apa ora? Nek tok paringake matur nuwun, nek ora tak jauhi utawa tak suwun jaga jagang sing jero, beteng sing kandel. Wis anggene nadal ming wong loro karo Kakang Antasena, aku keduga lan ora wedi mbedhak negara Ngastina. Bagus, ngono kuwi wis rasa dadak kowe ana omong ni. Galing ngrungokke. Wis terus wae dikeke wenehke apa ora? Diwenehke matur nuwun, ora rasa wedi. Alah dene kowe nggawa aku Dokter Andes Antasena. Iya, Dokter Andes. Heeh, mula kowe iki ya pangkate insinyur rasa dadak kokean pertengsing. Terus apa perlune? Ora usah wedi karo sing do lenggane kene, ora usah wedi. Aku ora wedi karo sing do lenggane kene iki. Iya.
Aduh kok gembrabyos ya aku. Kakang Durna pripun? Wah, nek cara kula diwenehke mawon, diwenehke mawon. Antasena pun ngenten iki mbebayani lho Dipate. Ya nggih ya. Heeh. Tenan niku kula. Nuwun sewu nggih. Antasena menawi sampun ngenten menika kedahipun panjenengan menggalih ingkang langkung lebet. Mergi lare-lare menika menawi sampun ngamuk. Nuwun sewu kula piyambak mboten badhe tumut-tumut perkawis menika. Lho, ora melu-melu piye, Mbah? Lho, aku ora melu-melu kok Antasena. Monggo sing tak injem kowe. Hus. Kok sing diinjem aku ki apa perlune? Aku apane? Wong aku ora ngerti apa-apa. Negara iki darepe anak Prabu Duryudana. Aku ki mung punggawa. Punggawa nek sampeyan kuwi klebu punggawa Ngastina. Mestine nek negara Ngastina iki tak jaluk, sampeyan yo melu ora nrimake. Ah, sing kandha sapa trima wae. Mane lara awake nggih Dik Mati nggih. Nggih. Ngrekoso malahe. Wis Pakde, paringa dawuh. Aku mung pengen ngerti. Kena ngopo wis entuk ancam lenggah dampar ngene Ngastina. Kowe kepengin lenggah dampar negara Ngastina. Wo. Sampeyan ki mung ratu wakil. Iya apa ora? Sampeyan ki mung ratu wakil. Negara Ngastina iki darepe para pepundhenku Pandhawa. Ngastina iki darepe pepundhenku Pandhawa. Merga iki tinggalaning swargi mbahku ya kuwi Eyang Pandhu Dewayana. Nalika semana apa to sababe kok sampeyan sing dadi ratu? Merga wong tuamu ya kuwi Eyang Dastarata sajake ngibarate ngemut gula krasa legi moh lepeh. Ngastina ora dibalekke marang para Pandhawa, ning diwenehke marang majaning Pambayun ya kuwi Raden Kurupati. Raden Kurupati kuwi sampeyan kuwi terus saiki slegrang-slegreng nyam kamukten kendangan dengkul sila tumpang ngeceh-ceh bondo negara sing jane dudu hakmu. Iya ora? Mula sampeyan ki ratu wakil. Dadi nek aku ki njaluk negara Ngastina kuwi sak trepe wong aku ki anak Pandhawa, aku duwe hak tumrape negara Ngastina. Kok dadak takon perkara kuwi lho, mane kowe kewirangan. Dek insinyur disepelekke. Mbah pripun? Monggo klasa bantal digulungi. Kisah saking mriki kemawon ger malah nyemelangi. Yo. Iya piye? Aku njaluk inah. Si wong Ngastina njaluk wektu. Yo. Njaluk wektu pirang dina, pirang sasi. Ning aku pegah nek tibane taun. Njaluk wektu piye? Njaluk wektu tak wenehi wangsulan kelawan kowe. Saora-orane. Utawa tak nggone mikir. Aja gelem nih, kok lunak banget to. Njaluk saiki ya saiki aja dinehi wektu. Nek dinehi wektu ngerti ra, wong Ngastina ki licik-licik. Terutama sing ndodok ning isore si wong Ngastina kae. Kae wonge licik banget nganti kowe dihapus krama, dihapusi malah ngertos ora iso dadi ratu. Ngono ya Kakang? Oh ya. Ya wis. Manut karo kakangku Antasena, entuk ya saiki, ora entuk ya saiki. Nek saiki entuk matur nuwun, nek ora piye Kang? Ngamuk. Jalanat wis anggeni. Lho, iki si wong Ngawangga. Ya. Aku wong tuamu Ngawangga. Lah kok dadi jumeneng nang ngarep wis anggeni? Gandeng Nyai Prabu Ngastina ingkang tak anggap bingung penggalihe merga kowe yang bakal mutusi lho. Si wong Ngawangga sing mutusi. Iya, dasar para nyata. Walah dalah. Kakang Antasena piye? Sing mutusi Senopati Ngastina. Mundur piye? Tak wangsulane. Lho kok kowe sing mangsuli? Senopatimu sapa? Kakang Antasena. Senopati musuh Senopati. Kowe juragan ngasuh. Iya. Maju kene. Yo. Aduh Antasena sikil. Ya. Oh, mengadeg kok ngidak sikil. Ora sengaja kok sikil apa? Krunguku kikil. Pak Dekarno. Iya Antasena lho, wis anggeni gedine mburi. Sing dadi senopatine wis anggeni aku. Mula nek Pak Dekarno ngaku senopatine wong Ngastina, aku ya ngaku senopatine wis anggeni. Kersane Pak Dewi. Aku bakal ngukui negara Ngastina. Nek ngono wis tak antepi tak kukui. Iya, iki dadine perang. Nadyan perang aku ora wedi. Nek pancen ora wedi perang ora ning kene papan moneter kadigaya. Sisan gawe tak jajal kaya apa kekuatane Senopati Ngastina. Wah, keparat. Ucapmu kemewat karo gem jimat. Gleleng pancamu gembelo sirahmu. Wong tuamu wae wedi karo aku lah kok kowe dlangap paton bisa muwus. Wong tua aku diaru Pak Di sakarepe ning Antasena iki ora tau sing tak wedeni. Metu jaba, golek pawan sing jembar. Dipetung-petung malih pun diniati maju wonten peperangan ya kudu diniati. Bawadana. Pun nendhak wong, Ger.
sampun antos negaken dhateng negari Ngastina. Kula dremut panjenengan mukti inggih krana negari Ngastina. Panjenengan saged keceh Borana picis inggih saking negari Ngastina. Mila sampun antos panjenengan nyupekaken dhateng Ngastina ingkang paring kanikmatan dhateng Bawadana. Oh inggih. Ngestaken dawuh nggih. Menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhika jimat lantang samastuti dhateng sabda tama paduka anak Prabu Ngastina. Paman Hari Sengguni wonten timbalan ketapno saking Prawadyabala supados sak mangke tata-tata samapta ing gati sawigahing diri anambak lampahing wisandari lan Antasena. Kula nuwun ngestakaken dawuh paramadal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ana apa wadhe kok gelar papan para sata Kurawa? Golek menyang didununge Wisanggeni. Nek wis ketemu Wisanggeni bakal tak rangkek, tak bondo, tak krincung sikile. Kaleboko ning Pak Kunjaran. Iki ra mesti perkara nggone Siwa Ngawangga nantang karo aku ning Datulaya. Mergo aku saged dadi senopati ning Wisanggeni. Ra ngono to? Ya, dasar pura nyata. Kejaba saka kuwi kowe barang bakal tak bondo, tak krincung sikilmu, Antasena. Aku menungso. Sing jeneng kewan kae arep dibeleh dadak dijagal, sapi kae dadak dimbruke sikik. Carane kebo sapi aku jagalan dhisik, nek aku iso mbok kalahke, aku tok pateni aku manut. Nek kosok bali nek sampean ora iso ngalahke Antasena, oh tak gawe karang abang negara Ngastina. Mangyat kurdos Roma panggah wagut kadinya mawukyat. Ira wang wani nantang karo wong tuwa sing tak wedeni apamu ora minggah saka arep aku tebak darapune marganing patimu Singalena prapting lali kalah karo Antasena kawon lho semanggaken ora nggawa gaman wah nadyan nggawa gaman tetep kalah karo Antasena bocahe pengandher kalah mantek-entekan kok kaya babak lemu babak bundas kok kaya banget Antasena ngawul lho pelang oh ngawul kula diantem bles ngono terus tandak sira kula nu diantem nggon cangkem blin tak kira nek mung pican bola bali moncrot nih Mas ayo kaya kemu getih ngono kok lambemu nggih barang kula nglekal tandak sira kula cek bleseke maset duantel sak kayange cis. Nah itu kan gen gamelan, Man. Oh. Kuntal. Terus ajeng mundul. Kowe iki pakne gedhe Antasena iki padha karo anakmu kok. Kalah ki nek cara aku isin. Oh, lho kok biasa. Ngopo ndak izin nyatane kalah kok. Kalah kok digawe menang malah nglekoco ulang-ulang jare malah tekaning pati malah us. Lah ijo urip. Mbok men disin-isin para kawula sak Ngastina. Cincin mbek pengen cincin. Mbok sing cincin kok kon maju nek arep pecah cilahe. Kaya sampean barang niku sane ngomong tok. Kulawa maju, apa sampean lo tak delok saiki maju niku. Sampean kaya ngopo nek maju lo tak delok. Sekali-sekali pengarep niku ora mung kan cangkeman. Duwe pangkat, duwe derajat terus kulawa belang. Ha kene iki sing do bonyok. Kono mung paitan cangkem. Aku ki lekmu ki ora lulusan. Nang pelangan ki ora molek ora ana anak. Anane pelang. Kok jajal maju lo tak delok. Wis arek nek simpuni pelang kula tak delok kaya ngopo. Ora mung comong. Izin kula. Mun patih kondang kok mengakon-akon terus mengutas utusan. Kula tau wani maju dhewe jajal sampean mbahne kula lak ming Pak Dene. Nek niku mbahne kula tak ndelok sampeyan cuma menang karo Antasena apa ulah kula tak weluh. Ni Gus. Malah ketap-ketip. Raja dipikir wong pelang raja bikin menang kalah itu gumantung le budidaya. Ana cara kula izin. Niku ya do nglasani kabeh. Pancen bener sekune mung ngomongan tok. Nek kon maju. Ajeng napa? Indah lelingguh kok minat. Tak kira nek ajeng maju kowe arep weruh lehku perang. Nggih. Yakin nek aku iso menang karo Antasena ta upaya apa? Kula cembah 20 taun, Man.
Kula liwat ngalap sampean lah aku dodok nyembah ping 17. Nang Antasena, yakin seksane bumi langit. Iya ora ming contonge bocah iki. Ning iki omongane wong tuwa, Antasena mungsuhmu mbahmu. Kok kesusu-susu arep nendi, Mbah? Lah nendi-nendi ya ming nang kene iki. Kok kaya raine kok kaya Pasuryani kok kaya abang kaya nesu. Nesuro aku apa? Ora. Nesuro kowe timbang cilaka wae. Lah nesuro sapa? Nesuro Durmagati. Dunekke apa lho Pak Durmagati? Aku dunek-unekke entek amek kurang golek. Wong aku iki gaweane ndhawuhi Kurawa karo Durmagati dunekke wong gerang isane ming kakean cangkem. Lara atiku. Ayo bener kok, sing bener Pak Durmagati. Lah kok kowe kok malam kancane Pak Dewi Durmagati. Ayo tenan kok sampean iku saksuwene iki kok ora tau wani gelut ngono lho, anane ming ngakon-ngakon tok ming dawuh-dawuh tok. Mbok sekali-sekali sengkuni gelut yo jajal. Karo aku wis sing bayi wingi sore. Bayi wingi sore ning ampuh e. Bayi wingi sore ning Digdaya iki jajal sik. Ayo jajal piye? Tak bebaske wis sampean ngantem nganggo apa-apa entuk. Nggawa gaman entuk, nggawa tumpah entuk, nggawa godhe entuk, nggawa keris entuk. Gawa candrasa entuk, bebas. Nek nganti iso gawe babak kulite Antasena, aku meguru karo kowe 20 taun. Berarti 50 taun. Lho. Sing 20 Durmagati, sing 20 kowe. Aku disembah wong loro suwene 50 taun. Manut nek waton sampean gelem karo aku. Ah, ora. Mangane ngrekoso. Ah terus ngopo iki? Anu wae, aku njaluk tulung. Tulung piye? Mbahmu iki umbulna ning pasna cengele Durmagati kae. Tak njelokane. Rasaku kok kaya lara-lara. Ngono, ning aja tibake liyane lho Antasena ora. Paske Pak Durmagati, paske padake wong picak. Lumangsane aku lah weluh glenak-glenik. Pidak jempol kali Antasena. Konjol ngerti-ngerti cengkune mumbul dhuwur banget lip niba kaya watu. Pecoke bendo pecah silang. Menang cah enom le. Modal mbok emen. Dipate dicuni dadi sirahe Durmagati kok atos kaya wesi. Iki napa sampean? Lirikae niku ya males lara wirang Durmagati. Ning kok jebul malah kelara-lara. Sampean niku senengane wong tuwa kok arep males karo bocah. Bocah iki nek Allah jenenge wae mboten sak digagas. Nggih ning kula kewirangan kali Durmagati. Mboten sak dipetung, mboten sak dipetung. Nuwun sewu Kakang Premban. Nggih pripun Dipate? Pripun iki Antasena ngamuk punggung Suratamtaha Nirbaya Nirwikara. Piyambakipun dados senapatinipun wis anggeni. Kula nyuwun tulung kaliyan Kakang Premban Duna supados saged nirep dhateng kamurkanipun pun Antasena. Antasena! Antasena! Kowe wani ngobrabrik barisaning para Sata Kurawa. Kena kowe gembelo sirahmu gleleng macakmu. Nek kowe kuat nadahi Kyai Sundha maneh aku megu. Nek kowe ketemu karo Begawan Durna, kowe ketemu karo mungsuhmu. Apa mbak anggap aku mbahmu iki wong loro saur telu saurupan. Ayo, iki apa sing tak cekel? Kowe lah. Nyekel pusaka, Mbah. Bener. Pusakaku apa arane? Kyai Sundha Manik. Ning jane kuwi dudu pusakamu. Lho, ngawur, gawar ngawur. Iki pusakaku. Sing kandha sapa? Kuwi pusakane Mbah Putri. Mbah Putri sapa? Mbah Putri iki jane ora wujud kuda, nanging kuwi wujud widodari. Ya. Betari Wilutama titip pusaka Kyai Sundha Manik iki pusakane Mbah Putri sing diparingke karo kowe. Terus tok gunake tok nggo semungah sesongaran pendak wong arep tok pateni nganggo Sundha Manik, pendak wong arep tok pateni nganggo Sundha Manik. Ya bener. Sundha Manik iki pusaka ampuh tamake Gunung Jugruk Segara Asap. Ning kowe tak critani.
Pusaka ki nek ora diudani karo sing gawe urip, ora bakal ana dayane apa-apa. Ah, sing kandha sapa? Pusaka ki manut karo sing duwe, manut karo sing nyekel. Sing kandha sapa? Ora mesti. Kok ora mesti? Iki nek jenenge kowe ora tau ulah agama iki kaya ngene iki. Loh, aku mendhet kok nek ora tau ulah agama. Biyen jaman semono ana critane wong sing padha nganut agamaning Gusti ingkang pungkasan. Tau ana crita sampeyan ngerti urung tau ana wong crita wong tuwa piyai sepuh ulah agama ngendikake yen to Nabi Musa ngebuke tongkate ning Segara Abang utawa Laut Merah iso belah dadi loro. Aku tak ngerti. Kae mergo entuk firmaning sing gawe urip utawa firmaning Gusti. Mula tongkate dadi ampuh. Nek ya pisan kuwi mergo entuk firmaning sing gawe urip. Mula apa-apa sing nang jagat ki nek entuk keparinging sing gawe urip mesti dadi ampuh, mesti dadi sekti, mesti dadi ana dayane. Ning nek sing gawe urip ora keparingake kuwi duwe kekuatan apa-apa, arep cundha manik ndase kaya manuk. Kaya nganggo cucuk ngono kuwi tok tamakke kanca jeneng nganti aku mati aku mengguru karo kowe. Jajal apa? Ning kok sok baline nek kowe ora temu ning awakku ana pendeta tak ajar tak uwek-uwek raine. Ya ora nganggo kudu uwek. Diajar wae kaya. Ayo coba piye? Dibuktekke nek pusaka kuwi gumantung marang panguwasaning Gusti. Pusaka menungso apa sing kumlip ning jagat iki kabeh semende marang panguwasaning Gusti. Percaya karo aku. Ngono. Selagine menungso sing iso omong, iso meruh, iso kumring mbah tangane iso jangkahake sikil. Wah, digdayane liwat tukur. Derajate dhuwur. Bondo donyane akeh. Nek Gusti ngeparengake mati, mati. Ora di kekuatan apa-apa. Bondo donya ora iso dikusangu, derajat pangkat ora iso dikunyur ngapura karo kersane sing gawe urip. Ya. Ayo. Ayo jajal kok piye? Nek jajal nyok, tak tamake. Nyono guys. Nggon weteng ya kena, nggon dodo ya kena. Ning nganti aku mati, aku nyembah karo kowe sak pusakamu tak sembah. Mula aja gampang gleleng nek duwe pusaka ampuh. Nek Gusti ora ngeparangake ra ndek kekuatan, ora nggih kekuatan apa-apa. Ngono, kabeh gumantung karo Gusti. Nek kowe percaya karo kekuatane niki, kowe menduakan Gusti kuwi elek. Kok mewatuk? Ayo, mulane apa-apa ki nganggo dipetung ora sak penake dhewe. Saiki ngene, aku gelem mundur ning kowe iso mbatang cangkrimanku. Cangkrimamu apa? Sing tak gegemi apa? Asta Cembala. Asta kuwi tangan, Cembala driji. Nek tak gegemi niki tibane ndi? Sakarepmu ngono dibake. Nyo tampanono. Lho kok nangis? Dicucuk bathuk kula kali Antasena. Mergane kula niku ya piye to ya berita pempengan kok ming dunek nek Antasena kok iso ceplak ora iso omongan to. Ngaten nggih. Nggih. Pusaka cundha maneh kula atungake ning Antasena ora wedi blas. Pusaka ki ana dayane nek entuk keparengi Gusti, nek Gusti ora ngeparengake ana dayane ya mek wujud resi ora ana dayane. Ayo tibakno nang dadane Antasena. Nek nganti aku cilik kala gedhe Daniwati meguru karo kowe 20 taun. Di ngoten niku ceplak kaya dikunci cangkem kula. Mbok digoleki grendele. Grendele. Nare ora grendel. Kayak grendel. Nek cepet ra ya grendel. Nggih kula ngertos. Terus Antasena ngathoke tangan iso batang cangkriman kuwi aku meguru karo kowe Begawan Durna. Kula batang cangkrimane, tangane dicungke ngenten. Muni pripun? Iki ku jenenge apa? Kula muni Asta Cembala. Asta tangan, Cembala diji. Tibane nendi? Antasena muni. Kula manut sakarepmu. Duwes. Teng bathuk kula. Oh, dadi Antasena mung ngatung ngenten iki. Umpamane kula Antasena ngatung teng ngarepan sampean iki apa? Asta Cembala. Asta tangan Cembala driji. Tibane nendi? Sakarepmu. Ngoten niku. Heeh, persis. Ngoten niku nggih. Aku sampean pendhita di ngotenke kok kalah. Nggih niku kalah kula teng niku. Iki apa? Asta Cembala. Asta tangan Cembala driji. Tibane nendi? Sakarepmu. Ngoten niku persis Dik Pati. Kula terus gladran. Kula gumen lho sampean niku pendhita pemangan mung diatungi iki apa? Asta Cembala. Asta tangan Cembala driji. Tibane nendi? Sakarepmu. Terus. Mengarep tas ya? Lho mboten kula niku praktekke Antasena wong kula ora weruh. Dadi kula ming ngraktekke ngenten iki.
niki napa? Asta cempala. Asta tangan cempala triji tibane nendi? Sakarepmu. Angge ngoten niku wong entosnya terus ngatung ning ngenten iki. Iki apa Begawan Durna? Sampeyan wangsulan asta cempala. Oh nggih. Iki apa? Cokor kirek. Asta cempala, cokor kirek ngoten. Sampeyan niku maju mboten ngawangga. Kabeh Kurawa bubar mawut. Bapa penemban sumunima wae ora kuwagang nang kridane anakku lanang ngrandha Gumbala. Nanging gandeng aku Senopati negara Kestina sing gedhe pangarepmu yen aku kudu wani lan aku kudu mentolo karo kowe, ora sah tidur-tidur iki. Ayo nek pancen Pak Dian nyenakke Antasena sirnakno, aku ora apa-apa. Aku seneng aku bombong patiku saka Pakde Ngawangga. Patiku saka wong tuaku dhewe. Jalaran aku ngerti karo sejarahe Pakde Ngawangga. Hus. Ora celomongan kowe. Lah kok dadi kowe muni ngerti sejarahe Nata Ngawangga ki tuwa aku. Iya, ning nuwun sewu, piyai tuwa kuwi sugih pengalaman. Ning sing enom aja dikiwake. Mergo sing enom gelem sinau, wekasan ngerti marang sejarahe wong tuwa. Nek Pakde gelem mateni Antasena aku matur nuwun, tenan. Lahir batin. Mergo kasuwarganing Antasena dibuka dening wong tuaku dhewe sing tunggal wadah karo bapak. Tunggal wadah piye? Nek tak sejarahke ora nesu lho sampean. Ora. Sampean ki padha-padha putrane Simbah Kunti. Ya mung nuwun sewu, sampean nduk nalika semono Simbah Kunti Gerbini iki Simbah Kunti dulu kagungan garwa. Mula terus sampean aja nganti bebaning asmaning negara Mandura, sampean dikelekke ning Bengawan Gangga ditemu karo Bapa Adirata lan Mbah Nada. Ya kuwi kusir negara Ngastina. Nek jane getih sampeyan karo getihe bapak ki padha tunggal wadah. Putrane Simbah Kunti. Mula aku nyebut sampeyan ki ya bapak, ya wong tuaku. Aku nyebut Bapa Werkudara ya bapak, nyebut Paman Janaka ya bapak, nyebut Siwa Ngamarta ya bapak. Pak Lene Prastawa tak sebut bapak kabeh mergo aku ki anake Pandhawa. Lah Pandhawa ki sapa? Ya sampeyan barang kuwi. Nek jane jenenge kudu Pandhawa mergo cacahe ora 5 ning 6. Ngono? Ya ra. Nek sampeyan arep mateni Antasena, patenana, aku ikhlas lahir batin. Sing duwe karep kepengin lungguh dampar ning Astina ki dudu kok Antasena, ning Wisanggeni. Wisanggeni ki sapa? Anake Paman Janaka. Kae ya anakmu dhewe. Nek eneng wong tuwa ora nuruti karepe anak, kuwi wong tuwa sing piye aku tak takon. Monggo sampeyan ki wong tuane Wisanggeni. Ya. Doh nyono crak nyono kawula Ngastina nek karo lakon iki padha ngudarasa. Lho, Prabu Karna kae tunggal wadah karo para Pandhawa. Wisanggeni kepengin dadi ratu ana ing negara Ngastina kok malah dipateni karo Prabu Karna. Wah, nek ngono pancen Ratu Ngawangga iki wengis. Nek ngono pancen Ratu Ngawangga yantraning anak karo bondo donya karo derajat pangkat diabotke derajat lan pangkat. Tok kapake Kang? Tak kuliahi. Nek adu atus sing balung kulit aku genah kalah. Yakin kalah wong Siwa Ngawangga persasat kasektene padha karo dewa. Iya. Ning tekan kene tak unek-unekke. Tak unceki uripe. Terus mundur. Kowe lah pinter, lho dokter Andes. Lah iya. Namung karo insinyur kowe menang dokter Andes. Ya padha, sing ngomong sapa? Menang dokter Andes. Padha. Wis ora salah. Omonganmu pokoke butuh iku kelakon dadi ratu. Terus iki piye? Nih aku manut karo kowe. Kabeh Senopati Ngastina wis padha mundur. Terus Siwa Ngastina digoleki. Yo. Bodho adusuni. Nuwun sewu, Nger. Bubar mawon mboten kanten-kanten negari Ngastina. Sarang tuncang rebut ducung sapi pados margining desang. Inggih saking kridanipun Antasena kaliyan Wisanggeni kula semanggaken, Nger. Lajeng samangke kados pundi? Oh, mlajar mawon medal alun-alun pepengkeran. Sampun ngantos kadenangan dening Wisanggeni menawa dene Antasena. Belajar dateng pundi? Lah iya menika ingin dadosaken bingung ora sing manipun Bapak Joko Lima. Bawa Durna aturi paring dawuh belajar wonten pundi? Wonten dandang mangore kemawon nyuwun pambiyantu. Siwa Ngastina mlayu, Kang. Ayo aku ya weruh. Liwat alun-alun pepungkuran karo Begawan Durna mlayune. Iya. Lah terus piye? Lah aku manut kowe, Ngastina wis komlang ki piye? Ngastina wis ora ana ratune, nek kowe arep duwe karep lungguh dampar ke Prabu Ngastina, ya saiki iki. Sing jarimu mung kepengin telung kedheping paningal mung ngrasake dadi ratu. Ora ngono to kowe? Iya. Ah saiki piye rasamu? Ning aku kok ora
kepengin dadi ratu nang Ngastina ya, Kang? Lah, malik meneh. Wah, ono cak totok ndasiran kok. Kowe kok anak kok ngendas-ndaske to? Aku ki senengane ngayal. Mau tak kon milih aja Ngastina ni. Ngastina kuwi sing gedhe walate. Kowe adreng ora, Kang. Aku tetep negara Ngastina. Barang wis dadi perang Ngastina wis tak bedah. Ratu Ngastina wis melayu. Kabeh wis penggawane Surawana. Saiki tekan kene sepi mingkari nunggu dampar nyuk. Terus aku dadi pate. Waduh, pate sapa? Pati Besta. Terus kowe ngrasake, terus aku kowe nek wis ngrasake kowe mudhun dampar wis ngrasake dadi ratu, wis rampung masalahe wis rampung tekan semene. Ora jane aku ki ora kok ndek niat dadi ratu ki nomor 2 sing wigati. Aku mung kepengin ngapokke kelakuaning Siwa Duryudana lan sak prawane nggone tansah duwe watak angkara budi candala. Malik meneh. Ora malik iki tenan. Lah terus karepmu dioyak wae kan? Sing dioyak Siwa Ngastina karo Begawan Durna arep nendi kae? Mengko yen kira-kira mencok ning sawijining negara utawa ngendi wae yen bantu karo Siwa Ngastina tak bedah sisan negarane. Oh panas. Ora mangling iki kaya Begawan Durna padha kanthi Raharja Durna. Amartine sira Duryudana. Lan sapinangane kawidadan nering Sambikala Pandya Betari. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Betari. Iya Durna tak tampa pangestuku tamanana. Kula pundhing Kaciman Paripin ayana ing kasantosan. Duryudana padha Raharja. Tansah pinayunganing kawidadan nering Sambikala sowan kula Hyang Betari. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya Duryudana tak tampa pangestuku tamanana ya kula. Lha pundi Kaciman dayanana ing kasantosan. Jaramaya wonten timbalan prayoga nunggu ngadep aja ngancana kepodo saur manuk Wadyabala baju barat jeneng manipun Tya mbabarake wigatining masiwakan sarta nyandang apa ta wigatine dene Durna lan Duryudana suwanana ing dandang mangure. Inggih ngestakaken dawuh Paduka Pandya Betari menapa sampun Paduka dawuhaken badhe kula candhi Kaciman. Durna kula wonten dawuh Pandya Betari. Duryudana wonten dawuh ana wigati apa nggon swanane dandang mangure semengko pengabodra. Sajake ana bab ingkang wigati para gage matura. Oh, male-male menapa Pandya Betari astunipun kula menika wakilipun anak Prabu Ngastina sesembahan kula sing Prabu Duryudana. Badhe munjuk atuna sapa Paduka Pandya Betari ingkang wonten magepanipun kaliyan kawontenan negari Ngastina. Lho, Ngastina ya gene Durna. Mugi antatosna ing kawuningan. Ngastina sakmangke sampun bedah. Anak Prabu Duryudana kepelajar saking negari Ngastina awit pokal damelipun wisanggeni. Kaliyan pun Antasena inginipun kepengin ngrebat negari Ngastina. Lan wisanggeni nggadahi niat badhe lenggah dampar keprabawan ing Ngastina. Ngantos dados pecah perangaken. Antawisipun para Sata Kurawa kaliyan pun Antasena wadene Kurawa bubar maut. Mboten kanten-kantenan. Katrajang kridanipun wayah kula pun Antasena. Tumuli kula wonten anak Prabu Duryudana mlajar medal alun-alun pepengkeran. Jumujuk wonten ing dandang mangure mriki ingkang wigatos. Oh, Pandya Betari. Ingkang wayah pun anak Prabu Duryudana menika nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng Paduka Tang Pandya Betari. Mugi kersa bebantu dhateng bot repotipun. Ingkang wayah pun anak Prabu Duryudana. Kemarga Paduka nyingkiraken tuwe nangusir dhateng pun wisanggeni menika Pandya Betari. Kagat risang kampirangu rinangkul kinembet gambet dosang reknaning bawana Sode selikur dina patobat ing atase bayi wingi sore nang ya ora jeneng mokal. Dasare wisanggeni kuwi wong dening karya jagat. Dimongi dening dewane mula jeneng mokal nyanto daya sekti kalintang jayaning perang. Ya ora keteng mengko kaya ngapa wujude pun ibu bakal sabiyantu ning aku njaluk karo kowe ya Duryudana. Jroning pone yang sabiyantu lawan sira nggone bakal ngasorake kridaning wisanggeni. Tak jaluk kowe aja meneng wae. Arep Paduka Pandya Betari kados pundi? Kowe
enggal mlayu ana negara Ngamarta apa kang dadi kelakuane Wisanggeni lan lakone Wisanggeni lan Antasena mau wadulna marang wong tuane. Wadulna marang para Pandhawa. Arana yen to Pandhawa ora iso ngomong marang Wisanggeni lan Antasena wekasan gawe wiranging nata Ngastina Yongger. Kanthi cara mengkono pemingkone yang gagal mambek karepe Wisanggeni isih ana ing bawa sak biantu kalawan Siraya kuwi para Pandhawa. Oh, inggih, ngestaken dawuh. Nah, tolong ngaten kula nyuwun pamit. Dinten samangke bidal dateng Gari Ngamarta wadul dateng para Pandhawa. Supados samangke Wisanggeni dipun dukani saha dipun pidana dening tiyang sepuhipun piyambak. Kuwi luwih prayoga Begawan. Iki kaya Wisanggeni. Iya, Eyang Pandya Betari aku ingin sowan. Padha harja sak pratamu nggih, slamet aku. Dadi katur ya, Mbah. Iya ya Antasena tak tampa. Ana apa lek kok dadi kowe katingalan swanane Dandang Mangure? Simbah Durga ora usah dadak nutup-nutupi. Lan ora usah dadak ndelikake aku nyuwun. Siwa Ngastina asrahno lan Wisanggeni. Bakal tak bondo tak krincung sikile. Kaleboke pakunjaran. Oh, Mbah. Yen simbahe kepengin langgeng lenggah ana ing Dandang Mangure Siwa Ngastina wenehno adhiku lanang. Nek simbah ora ngemarangake Siwa Ngastina tak boyong aja takon dosa. Apa njaluk kene tak obrak-abrik sisan. Tobat. Omonganmu kuwi lho Antasena piye ora ngerti to pone. Yang iki dewa. Pone yang iki Jawata, ora peduli dewa, ora peduli Jawata, ora peduli apa-apa nek pancen kewangi karo Siwa Ngastina mesti tak katutke dosane Yoni. Iya. Aku ora wedi karo sapa-sapa. Yen ngono kan ngruda basa karo yangmu Pandhawa Durga. Nek perlu tak rubasa, tak rudasa cara maya agih. Mbong iki dhewe kaya lakon tenan Yoni. Heeh. Ngendi-endi dosa asik, ngendi-endi dosa asik. Dandang Mangure sing maune kebak wadyabala berkasan wis sepi mamring wedi kabeh awake dhewe. Awake dhewe iki pancen elok kok, Kang. Ya elok aku mbangane kowe, Bos. Sing tuwa aku kok elok kowe. Aku sing mandhegani Kakang Senopatine, tegese aku ki sing pengarepe Kakang Senopatine. Nek ora ana Senopati kabeh iki ora bakal kelakon. Ning nek ora ana sing nuduhke dalane kabeh iki ora ana pengarep. Wis ora usah. Diya-diya ngene iki ndak malah ora prayoga. Terus, lah aku nanting kowe karepe piye? Kang, apa? Aku kok malah duwe penemu liyane. Ganti meneh. Wong kok ora tetepan lho. Wis ana ndek bojo mesti pirang-pirang kowe, yakin. Didik ganti. Jelean kowe iki. Wis to, ora perkara apa-apa. Aku tak omong karo kowe rungokno sik. Kowe senengane mancai rembuke canom. Lho. Tuwa aku karo kowe, pengalaman aku karo bocah enom. Pengalamane percaya, ning pintere aja maido karo wong enom. Lah, saiki antarane wong tuwa karo cah enom iki aja diya-diya. Sing tuwa rumangsa pengalaman, sing enom rumangsa pinter ki aja menang-menangan. Sing apik wong tuwa karo cah enom ki dadi siji. Sing pengalaman karo wong pinter dadeke siji. Dadine ora ana kekurangane. Ngono ya? Iya, nyatane iki lho. Aku sing enom pinter, kowe sing tuwa pengalaman. Piye? Ngastina bedah, Dandang Mangure bedah. Oh iya. Terus aku kok pengen dadi ratu nang kene wae, Kang. Kowe la edan kowe iki. Iki kayangan lho ni, ora peduli. Arep kayangan aku pengen dadi ratu. Terus piye iki? Ya aku tak lenggah dampar ning kayangan Dandang Mangure. Dadi ratu ning kayangan Dandang Mangure. Lah aku kowe patih. Wah. Engko tok kongkon-kongkon. Patih iki karepe dikongkon-kongkon kok. Amo aku luwih tuwa kok. Wis to, ora tuwana man iki. Ya wis terus piye? Aku tak golek sandangan. Alas tung liwang-liwang kok sandangan. Kowe iki ora nganggo permana jati kok. Ling nyawang Dandang Mangure iki ora nganggo netra batin. Nek disawang nganggo netra lahir kene iki pancen alas. Nek disawang nganggo netra batin kene iki kraton sing endah jenenge Setran Gondolu Mayit. Oh, oke sandangan. Nganggo netra batin. Netra batin iki liwat endi? Liwat matamu kuwi. Matamu kuwi. Wong tuwa dimatak-matakke ora. Aku goblok banget tuh. Sing goblok iki kowe wis bubar aku tak mulih. Rasa nesu. Mau senengane cugetan aten. Tak golek sandangan kok. Sandangane sapa jene? Aku ora ngerti, aku nemokke ning Dandang Mangure waton tak nggo ngono wae. Ngono kualat. Ya wis tak tanggunge. Terus aku kowe golek sandangan. Oh iya.
Sangandani sapa ya? Sakarepmu. Kowe engko dadi patihku. Ora iso ndodok, ora iso lingguh. Ora apa-apa. Kowe karo aku ngoko-ngokonan. Lho. Jare kon ngoko-ngok. Hus. Ngoko-ngokonan. Oh, lah rak ngono. Kakang Patih kowe engko nyeluk Nyai Prabu apa? Wah, wangun banget to. Wah, hus. Iki senengane kaya ngono lho. Ayo aku meng gayengke kok. Wis kono golek. Yo. Saya golek sing padha karo kowe. Sakarmu. Kaya ngokeh banget kok ngetoke ming loro mbok tak milih. Kaya ora ana ide-ide liyane. Kaya ming 50. Kudu moh ra cocok aku. Ya. Sandangan ra oke to, Kang? Oke lagi digolekke tenang wae oke. Aja kuwatir. Sakotake nganti luber kok coba. Ora cocok. Wah. Ku jenenge kasar kaya ngono iki Pakte kok ndase dine sumbu kompor barang. Yo ganti. Raine kalusen. Kok kaya Warjudi untune? Ayo liyane. Yo. Sekali iki nek tongkon ganti moh aku. Wah. Wangun nek iki. Wah, edan kuwi brengose saka apa e? Duk. Iso njelek utak. Ndelok utak ki apa? Iso tekan mburi ngono lho. Ha iya. Wah, nganggo siung barang. Lah sama-sama nyokot. Oh iya. Ora nganggo siung malah ora tugel. Ya aja nganti tugel. Ha iya. Piye wangun to? Wangun. Lah kowe arep nganggo jeneng sapa? Seksenana. Ora ngawur lho niki sing gawe lakon ana lho. Nek tok jenenge ngawur dukane mbok ya wis anggere meneng wae rak rampung. Lali yo. Lali piye? Jenenge iki lali aku. Ha sakarepmu nek ngono sing waton nganggo dahono. Jejuluk Prabu Dahono Sekti Kakang. Terus kowe nganggo patih sapa? Patih Nganggo dahono lho. oh iya iya sik dahono Dahono sapa? Cepet to cekak-cekak iki cerak gara-gara. iya iya Ora nyusu-nyusu to kene iki arang lajare Dokter Andes. wis cerewet Dahono reksa. moh apik Dahono dewa. engko padha karo dahono sekti malah dhuwur aku lho pangkate dahono dewa iki genine dewa dahono sekti iki geni ampuh Ya ora apa-apa kok. Ora jenenge kok dadak. Wis ora apa Dahono dewa wae. yo dahono dewa Iya. ya patih dahono dewa Iya apik. Terus arep nganggo dobelan jeneng ora? nganggo nek disebut dasanama ngono ae Oh iya. ya ya patih dahono dewa ya dahono Pranata Dahono. Wah, tukang adang. Wis. Lah Pranata Dahono ki menake geni tegese le diinget ki mendang umup. Wis ya. Ngono wae sakarepmu oleh arep golek jeneng aku pokoke Dahono Dewa kuwi Dahono Sekti. Yo. Kakang Mate, Yai Prabu piye? katon negara dandang mangure wis tentrem. Mengko yen ana apa-apa ayo padha dirembug bebarengan, tak kanthi manjing telengi daton. Ayo, kapak pong bu bolong. Kali cedhe sapa sing gawe? Kenapa ini? Kakang Narado kayangan katraking hawa benter menika memusul raos ing kados pundi mongko saking paningalipun ingkang rayipun Jatimurti mboten wonten lemah sangar kayu aeng duwin mboten wonten wujudipun pandhita tapa nalindra malih tingal duwin satra ingkang lereh kasatriyan tumuli amadeg brahmana nanging teka hawa benter sumundul wonten ing ngawiyat Kakang Resi menika saking dayanipun menapa kenceng karo dayang pak pong bu bolong kali dadi sapa sing gawe nun sewu di menawi paduka
madosi wontenipun lemah sangar kayu waing ing ngakarya gara-gara kayangan menika apan boten menika ingkang dados sababipun tuwin menawi wonten Nalendra ingkang malih tingal menika ugi boten wonten langkung-langkung menawi wonten satra ingkang lereh dhateng kasatriyanipun tumunten madeg pandhita menika ugi boten lajeng menapa ing dados sababipun Kakang mboten sami kejawi namung wayah bujeng andika inggih menika wayahipun Bathara Brahma atmajanipun Arjuna ing namipun Wisanggeni samangke damel gara-gara wonten ing Madyapada piyambakipun anundung dhateng dewaning panggoda pangrencana Pandya Betari Durga lan samangke madhep Nalendra wonten ing dandang Mangure menika tegesipun Wisanggeni menika nerak pacak nerajang perbatang piyambakipun malah sampun saged ambedhah negari Ngastina nggih Yayi Pramesti Bathara Guru niat langening kalang manaklar pandan muncar tinon lir kekonang kasoran bacaring purnameng gegono dasare mangsa katiga Dara tasih pangandanipun Sang Hyang Pikulun kanika putra kedadaing kembletek-betek sowan ngersani Hyang Pikulun Jatimurti nenggih Sang Pandya Betari Durga kaya Durgana mari gawe apa kita sowan ngabiyantara mangka tanpa tinimbalan menawi pasang kaliman tabi tinepina ing lodune dumawang tawang tuwang Pikulun sowanipun ingkang rayipun Pandya Betari Durga ngersa paduka Hyang Adi Pikulun estunipun namung badhe nyuwun senjata pitulung dhateng paduka Hyang Pramesti Bathara Guru pitulung wujude apa Durga inggih malih-malih menapa mboten kanthi kanono-nyono dandang marung mangure nika semanten kedatengan pun Wisanggeni ingkang amoto-moto dhateng wayah kula pun Duryudana ing pengajap kula menika saged ngemutaken dhateng pun Wisanggeni malah saya tumangken kamurkanipun Wisanggeni ambedhah asitran dandang mangure Pikulun samangke malah saya kelangkung keliwat kewanenipun Wisanggeni piyambakipun madhep Nalendra wonten ing dandang mangure Pikulun kula nyuwun senjata Kakang Rada Leres menawi dados dawuh paduka Kakang Resi. Dalem menika kedadipun neketaken Di. Wisanggeni menika lare ndugal kewarisan to dasaripun narsadipun mong dening Sang Hyang Asih Prana. Mila menawi Wisanggeni menika nggadahi moga kados mekaten menika jagat menika mangke mboten anut dhateng lumereking pesti lan lumampahing kodrat. Mekaten Kakang Narada. Durga ulun pribadi ingkang bakal ngilingake kelawan Wisanggeni. Kakang Rada ranjang pangilampahipun ingkang rayi sanget tebian. Nggih, monggo kula dherekaken. Monggo Pikulun kula dherekaken ya. Sampun dados kewajibanipun ing Raka Indrawati. Sampun malih ing Wancirina nadyan katimbalan ing Wanciratri kula mboten badhe selak. Menapa to sababipun Dri Maduka Yayi Prabu kepareng amiji sawanipun ingkang Raka ing Dwaraka. Koko Prabu. Namung badhe nyocokaken dhateng pekabaran ingkang sampun kula tampi ing magepokan lan kadang kula pun Arjuna bilih sakmangke ujaripun para kawula sami raosan ngantos dumugi wonten talinganipun ingkang rayi Ngamarta dinten sakmangke putra paduka inggih menika anak Plendrep Sila genipun Wisanggeni anggih mangsa anggelak wanci badhe nyuwun negari Ngastina malah ujaripun para kawula engipun Wisanggeni nerak pacak nerajang perbatang badhe anjabel negari Ngastina menika kala wau mboten kok badhe kapisungsungaken dhateng para Pandhawa nanging niatipun Wisanggeni angripun kepengin ngraosaken dados Nalendra wonten negari Ngastina Koko Prabu Sri Bathara Kresna Kresna sinayang manggelung ira kang umitiraning asta aneng asta ing ong
ngantos paripun sami Balwacana. Kasarengipun mlajar-mlajar nenggih Begawan Durna sumawon teng Astina Prabu Duryudana karo kakek. Bapa Penemban Durna kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Kula tampi ger, kula tampi. Koko Prabu kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk. Katompo Yayi Prabu. Bapa Penemban Durna kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Oh, anak Prabu Ndrawati kula tampi. Yayi katuran karaharjan. Koko Prabu Ndrawati wilujeng. Wah, Durna bapakku aku ngaturake bektiku. Werkudara tak tampa. Bapa Penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya, Janaka tak tampa. Wonten menapa Bapa Penemban tumeka semengko anggen paduka rawuh wonten ing negari Ngamarta. Badhe wonten pangandika menapa kula dianampi dhateng pangandika paduka Bapa Penemban Durna. Oh, ngaten nggih, Ger. Mboten nganti kanyono-nyono bilih samangke. Ing ngraka ing Ngastina menika dipun wirang-wirangaken dhateng putra panjenengan piyambak inggih punika wis anggeni. Janaka kula wonten maring adhawuh. Cetha kowe wong tuwa ing ora bisa ngandhani karo anak. Cetha kowe wong tuwa ing ora bisa mulang-murah karo majamu dhewe. Wis anggeni dina samangka dadi kraman ana negara Ngastina. Nganti Ngastina bedah. Anak Prabu Duryudana kaprat kondang kendang keplayu saka negara Ngastina. Klebu aku keplayu saka negara Ngastina. Oh, Janaka piye to, Nger? Kowe iki iso mamong anakmu apa ora? Pangartene wis anggene iki mengkono mau mirang-mirangke karo wong tuane para Pandhawa. Lah nek nganti iki mau aku negeli karo Wisanggeni tak gawe sirna utawa tak gawe cacat. Apa ora jeneng Begawan Durna kuwi dianggep wong tuwa sing ora tresna karo putune? Wong bejo wae aku lho kok eling Purwodursina, Janaka. Perkara iki tak pasrahke karo kowe mergo kowe sing kudu iso ngandhani karo anakmu, Janaka.